sing iso nyuwargane awake dhewe sapa nduk? Anak-anak edhe. Elek apik wong ukurane nang akhir perjalanan u. Mulane lesanmu digawe Gusti Allah ora kanggo nyacat maido ngelokne wong ya nduk ya. Mungkin enok bolo-bolo tonggo kiwa tangan sing pendino main mentem uduk dadu togel ya wis menengok ya wis awak dhewe rasah gunem rasah nyocot rasah maido ya nduk. Sapa rum besok nalika pungkasane urip hidayah Gusti Allah mudhun kok iso dzikir nyebut asmane Gusti Allah alhamdulillah. Sing paling penting awake dhewe kudu iso nyenengne bektine awake dhewe karo wong tuwa tatkala orang tua masih hidup ataupun orang tua kita sudah mening. Wis ma Wah, yang gaplek tenan ae wong sing. Wong karek nutuk ning ngono sepira abote to, nduk. Halo. Bakti ya sira marang wong tua. Nalikane wong tua sik binaringan rahayu lijeng urip nang alam donya nggir utawa wong tuamu sing wis kapundhut nang ngersane Gusti. Gusti, jangan pernah Anda menjadi anak-anak durhaka. Saiki terkadang ya Allah, kula niki nelongso, kula niku melas, kula niku mikir, kula niku menyesal ketika lahirnya syair saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah. Iki kelingan cilian kula riyin mbuh neneng Tuban nenek pora. Saben-saben malam Jumat mbah kumbiyen nduk neng kono mesti gawe sajen nek gen kula. Desa mawa cara nek gen kula sajen mungkin neng kene kene iki pancen napa-napa gak roh. Saben malam Jumat neng kono mbah kumbiyen yo nyepaki wedang kopi, mbah ku nyepaki gula, apa kok gula? Yo nyepaki sego sak kepel, yo ngekeki banyu sak kembange, yo ngekeki rokok mbahku klobot, ngene apa mboten? Lho niku dilakoni mbah kula nalika saben malam Jumat cublo ing nalar ora gaduh ing pikir akhir terjawab dengan lahirnya syair ini. Walah tibanya saben malam Jumat ahli kubur mulih nang ora pengen nyeruput wedangi ora nduk, ora pengen rokok-rokoke ora, ora pengen mangan sego sak kepelora. Iku mik nangka basa perlambang napa nek malam Jumat ahli kubur padha nguk kanggo apa? Jaluk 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 dongane sapa to nggih? Ding semanding sing gesing jaluk dongane sapa to nggih? Lamun ora mbok kirim ning banjur nangis bareng-bareng banjur nangis. Aja mok iso nembang, aja mok iso siiran, ning iki ayo balik no nang awake dhewe. Gek-gek aku besok ngalami kaya mbahku sing wis mati. Gek-gek aku besok ngalami kaya bapak ibuku sing wis mati. Saben malam Jumat mulih mok pengen ngarep-ngarep donga wacan Quran najan sak kalimat teko anak. Ning malam Jumat anak ora padha ndonga buka Yasin Fatihah. Malam Jumat kok panggah kowe utuk to nggir? Malam Jumat kowe kok panggah mendem main leren ana ngolor kabel karaokean. Engko nek wis mari malam Jumat terserah awakmu. Oi. Halo. Halo. Malam Jumat lereno kae lho Pak Mbahmu leluhurmu padha mulih kabeh. Mohon maaf. Mati
ati niku ucole roh teko jasate menung. Nggih napa mboten? Mati niku ucole roh teko jasate menung menungso. Dadi rohe se urip, rohe se wujud. Mulakno terkadang sampean nek turu kok diparani blegere mbokmu, ngipi diparani blegere bapakmu, mipi diparani blegere mbahmu. Roh iso wujud kaya dene lir kadya wong tuamu sik urip, mbahmu sik urip. Mulakno ngen-ngenen kanggo awakmu dhewe-dhewe, gek-gek mulih aku gak dikirimi patikah. Lamun ora dikirimi Brebes milih Bali nang kuburan mangku tangan. Nek wis arane mangku tangan sangga wong ki susah apa seneng, Dok? Susah apa seneng? Lir kado kaya ngono kuwi nalika mbah bapak ibumu kabundut ning gak oleh kirimane donga teko, balik, Dok, nang kuburan. Mangku tangan tetangisan, ya Allah Gusti kebacut men kok kowe nggir, kebacut men kowe nduk ngali ngono arwah mbahmu, roh mbah buyutmu, pak mbokmu sakjane arep bali ning alam donya, nduk, ning selamat kepethuk aku, nduk, selamat kepethuk aku, tak dangdangi mbah. Sampeyan arep ning ndi? Pak, sampeyan arep ning ndi? Aku arep bali ning alam donya ndeng. Lah nyapa? Aku arep ngringkesi donyaku sing isih ana, Mbah. Aku sak dermo ngelikne sampeyan, ya aja ndadekne lara atine sampeyan. Apa to, ndang? Rampen ora usah bali. Warisanmu donyamu wis dientekne karo anak-anakmu. Anakmu kongkon golek ra godhat nek kongkon ngentekne pinter. Wong ngono ya ndang nggih, akhire mbahmu kluntrung, kluntrung bali neh, Nduk. Kaya ngono kuwi ngger, duka bacut tenan ngger. Sapa? Lah ya awake dhewe to. Nggih, apa mboten? Tak dudenge ya. Kowe ora wirang gelem ngentekne. Halo, lamun aku bisa balik nang alam dunia bakal tak ringkesi dunyaku sing. Ya Allah, Nduk, Nduk, sing padha meneh ya ngger ya. Karo ahli kubur sing padha meneh ya, Nduk ya. Aku njaluk tulung malam Jumat sareane para nono, kuburane para nono. Aja mbok sregep seneng ziarah Wali Songo tok. Ziarah Wali Songo gidro geger. Kurang patang wulan pendabaran dibuka antri, Bro. Giliran budara gablek duit BPKB sertifikat gadek nih. Bela ni sopo Nduk. Wali. Bela ni sopo yuk. Wali Songo. Barokah Gus. Barokah dengkol mablek duit. Halo. Halo. NU gak tau ngelarang, Nduk. Ziarah kubur Wali Songo oleh, Wali Limo oleh, Wali Tuban monggo. Nek ngerti kowe lairmu duduk teko wali, wali ra butuh dongamu, sing butuh dongamu wong tuamu sing modar megat-megat kalo. Bentak des netisan melek bintang melek. Merem bintang bablas ngono. Nggih, napa mboten? Salahe roh wong gendeng diundang. Nggih napa mboten? Sing ngundang aku tibake luwe. Aku udah ngelok nih lurahmu. Sing ngundang wong gendeng berarti sing ngundang aku luwe.
gendeng ya. Kak Lurah Bolo tenang ae. Halo? Halo? Ziarah Wali Songo monggo. Wali Songo punya jasa bener. Siar Islam tukul neng tanah Jawa mergo wali setuju. Neng sepurane Kang, sepurane Nduk, ana wali tanpa gelar, wujude wong tuwa mungger. Kowe lahir duduk teko wali, lahirmu teko wong tuwa loro nggir. Nek wis ben malam Jumat, makam wong tuamu mbok parani, makam wong tuwa loro mbahmu mbok ziarahi. Budhal Wali Songo monggo, Wali Limo monggo, Wali Satuban mbok ubengi oleh. Neng aja sampe nglalekne wong tuwa lo. Mbah-mbahe dek. Wali ra butuh donga-mu. Wali ra butuh dongamu. Sing butuh dongamu wong tuamu sing megap-megap nengku. Ya Allah. Wali Songo jujuk bro. Kuburane Pak Mbok sampe lali patokane, Mbah. Sik ton, biyen ki rumangsaku nang kene iki. Oh, enak pegak. Enak pegak. Loh, rumangsaku biyen iki nang kene iki mosok pindah bae. Kapan boyongane? Mergo saking kepleke anak Wali Songo jujuk kuburan Pak Mbok lali. Ngene iki lho. Nggih napa mboten? Bener ngene iki dadi anak bener ta gak? Bener napa mboten? Aja mung doyan karo tinggalane, Nduk. Ngelingono. Kowe iso urip kaya ngene iki mergo wong tuamu. Kowe iso sekolah mergo wong tuamu. Kanggo anak wong tuwa gak tau hitungan, nggir. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Atusan yuto miliatan demi masa depan anak wong tuwa belani kak. Nggih napa mboten? Lah saiki wong tuwa loro wis kapundhut, sementara anak sudah dibesarkan, masa depan terjamin, ratusan juta dihabiskan untuk masa depan anak. Tatkala orang tua meninggal, tidak sebanding dengan pembalasanmu. Mulakno sadaro, elingo kabeh, sing butuh donga duduk wali, ning dulur-dulurmu, mbah-mbahmu, bapak ibumu sing wis mu, sing wis mak. Wis paham anak-anak? Paham? Kurang jelas apa piye? Perlu dijelas neh-neh apa gak? Ini gak melek ya kebangetan kayak gini. Gini apa betul? Sadar ya ndak ya? Sing diutamane wong tuane dhisik nggih. Aja sampe ilang patokane ya ndak. Luwe-luwe suket saudel-udel. Ya Allah. Lah makame wong tuane lho suken jembrung semene-mene. Iki saking sregepe anak ziarahku. Ziarahku. Aja ngono, Nduk. Aja nganggep bapak ibumu kae mati. Kono urip, Nduk. Ya roh polah tingkae anak ki piye? Anak sing bekti sing benah, sing gak benah ki sapa wong tuwa roh kabeh. Mbok alame sing beda. Makanya jangan kau sia-siakan kehidupan mereka di alam kubur karena tidak pernah mendapatkan tetesan doa dari seorang anak. Doamu sangat diharapkan, doamu sangat dinantikan, doamu bagaikan cahaya di alam kubur, doamu bagaikan pelita di alam kubur. Sementara kubur mereka peteng dedet ler kado gelap, orang iso mandeng apa-apa nggih mergo gak tahu oleh kirimane donga teko anak. Halo, halo, sing padha bekti beneh karo wong tuwa ya nduk ya. Sing wis mati ayo ndang diduk, ayo disuwargane dhewe. Suwargane wong tuwamu gumantung marang anake. Nggih napa mboten? Duduk tukang tahlil. Diandane tukang tahlil. Remangsane tukang tahlil iso nyuwargane ngono apa piye? Lho, berarti mboten angsal. Tar dulu saya jelaskan. Sing mbok lanika niki minangka soda. Nggih napa mboten? Sedekahan enek guna manfaat ganjarane diatur neneng ahliku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten?
nenek enek wong tahlil kowe melo ojo malah mulumpuk nang pawon. Wis genah apa gak wayah undangan tahlil wong sak desa gesing dundang anak-anak jejer salaman perima tamu. Begitu Mbah Yai teko arep dimulai anaknya padha kluntrung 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 neng ditak sawang lho kok neng pawon kabeh. Ya iki ya anakku celuk iki ya sing bener Gus manunggal dadi siji karo jamaah dongakne wong tuane bareng-bareng kaya-kaya swargane mbok pasrah ning gare tukang tahlil iki bener ning salah. Halo sing bener iso ra iso nerokno nang kene nek Mbah Imam enek sukong kang mimpin tahlil ora ketang kul hu waconan Fatihah waconan malaikat nyawang ben ketok. Hei halo Duk dirungokne apa gak to ni dimirengne napa mboten ya Allah koploh keledak aku isan insyaallah sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lani kilo makanya saya berharap keberadaan haul di wilayah Gesing terus lestarikan, terus budayakan. Sementara mereka yang tidak percaya dengan tahlil, wis kowe menengok rasa gunem, rasa nyocot. Ngono ae penak, nggih Pak Mboten. Tahlil bidengah, wong nek mati digelundung ning ngono ae, monggo silahkan. Tapi Anda jangan mengelek-ngelek dengan budaya tradisinya Nahdlatul Ulama mergo napa sing mati kae ya menung ya menung ya duwe jasa di dalam hi nggih napa mboten wong Jawa Jawa saking benehe jawane wong Jawa nggih subhanallah ditambahlah dengan kita sebagai santri-santri Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari dengan segala amaliyahnya Nahdlatul Ulama terus jangan sampai lepas. Malam Jumat ayo tahlil tahlil kirim dok. Halo woi piye dok terusnya buka terusnya bora ngantuk baru ngantuk. Wis kesel napa dereng? Dereng. Sampeyan ketok raiku pegak menung-menung. Oh ketok pol gitu. Ya Allah, muga-muga paring waras sampe ya jeng ya. Paring sehat ya nduk ya. Allahumma amin. Wis panen baru? Dereng. Jajane riyo sibek pegak. Ayo aku calono to nduk nduk. Halo. Sik jajane riyo sik oke. Alhamdulillah padha nenggonku ya bek kok sian. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus bismillah, bismillah. Derek dadi santrine Mbah Hasyim insyaallah muga-muga oleh barokah. Allahumma. Allahumma. Ziarah terus silakan tapi jangan lalaikan, jangan lupakan jasa-jasa kedua orang tua kita yang begitu besar di dalam kelahirannya awake dhewe, gedekne dhewe, minterne dhewe, nyekolahne dhewe, nata uripe dhewe. Betul? Betul? Gus, bagaimana hormat kami kepada orang tua saya yang sudah meninggal? Jelas. Nek kangge wong tua sing isih urip, Pak anggota dewan sudah menjelentrehkan. Halo? Nggih napa mboten? Pak Dewan sampun menerangkan nek hormat karo wong tua sing seurip ayo dimulyakne sing tenan sing tenan. Duh halo sampean wis tau ngrungokne selawat Jibril ku apa durung? Dereng selawat Jibril sampean apal peka? Apal? Apal? Oke. Jajal gak usah gawe musik, awakmu ya melok ora melok tak jowo tos ning. Selawat Jibril, kae selawat Jibril piye? Sallallahu Muhammad. Bure. Sallallahu alaihi wasallam.
kalih sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kei siir karanganku dhewe, tak kei judul pangeran pangeran. Hei, peh diampet domblok kabeh iki piye? Pangeran ka pangeran katon mulya wong tuwa. Sapa Kang? Pangeran katone dhewe sapa? Uripe aja mbok sia-sia. Rungokne. Mulya no seneng no lan bunga no supaya uripmu oleh ridho. Pahamkah? Paham apa betul? Atine jagonen kang utama butuhe cukupana karepe ayun dang laksanana merga pangucape iku sabdo sareng-sareng sallallahu ala Muhammad sepuluh dina ngandung sira nang alam garba. Bener napa mboten? Sangang bulan sepuluh dina ngandung sira nang alam garba. Leres napa mboten? Ngelairno toto aninyo wo kanggo anak wong tuwa ridho. Lur sapa mboten? Sallallahu ala terusne tak kerjoni wong tuwamu kisara mulakno aja mbok gawe lara. Halo, wong tuwamu ki kerjone gak kenal wengi kalawan mulakno aja mbok gawe lara. Wong tuwa kunci sukses dunyo. Leres napa mboten? Sing mati ayo ndang didongakno kubure padha ziarahono dungane anak sing dijagakno ngenteng ni
siksa munggah suwarga. Bismillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Niki syair niku kula gawe dhewe, tak gawe judul Pangeran Ka. Pangeran katone dhewe iki ya mong ya wong mulane uripe aja mbok gawe lo, aja mbok sia, bungakno mulyakno lan senengno supaya uripmu besok oleh ri oleh ri. Niki lho nduk, golek ridane wong tuamu ae, bungahno atine wong tuamu, senengno atine wong tuwa. Wong tua ridho, Allah ridho. Wong tua murka, Gusti Allah ya murka. Mbok rewangono kowe salat jamaah gak tau pedhot, sorban gak tau cul, gaduk sampe nek stempel loro ireng. Roh direwangi salat jamaah gak tau pedhot, ngaji gak tau lat, tasbih ra tau cul, sorban gak tau cul. Ning nek kowe sik tega nglarani atine wong tuamu, gawe gelo kuciwane wong tuamu lendo. Mus pro salatmu, mus pro ibadahmu, syukur kowe. Lah nyapa? Mergo wong tuamu ora ri, ora ri, ora ridho dengan ibadah kalian. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho niki lho, nek wong tuamu ridho, insyaallah bakal Gusti Allah ya nderek ridho. Ridhone wong tua dadi ridhone Allah, murkane wong tua ya dadi murkane Gusti Allah. Mulane nek karo wong tua aja sembarangan, aja sak benakmu dhewe. Kula setuju kali Pak anggota dewan, mbah jenenge sapa aku mau rapat tak krungu. Pak Muslimin, Pak sinten? Pak Dasim. Mat Dasim. Mat Dasim. Nggih, ngapunten Pak Mat Dasim. Nggih, masyaallah, demawon salaman kali kula tibake. Maklum kula wonten kebonan niku lho Pak Dasim. Nggih, kula karo bocah-bocah mau digiring. Lah kula nek medang ngriki kula wedi nek tiang-tiang mengke padha miyak idalan kula niki sungkan. Lah aku ra iku ki sapa? Swarga durung mesti mlaku diarak miyak-miyak dalane wong. Wis le golekno dalan setapak. Nggih Gus, enten mburi kebonan ora masalah nggih ngono. Ora masalah wong gendeng arep dilewat ndi ora apa-apa ngono lho. Los ngene wonten. Lah tau kula tentuban dilewati perengan gunung mergo nang lapangan. Ora masalah. Wong gendeng kok ngene mboten? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mulane aja sembrono karo wong tuwa. Halo? Nek wong tuwa lara sing padha prigel nggon ngopeni, sependapat saya. Sementara sekarang nasib wong tuwa kita tambah kleleran. Saya tuwek ora saya dimulyakne, saya tuwek nek iso ndang saya dibelesne bentang matek. Kelakuane anak-anak bocah saiki ngono kuwi. Nggih napa mboten? Ya Allah, tak dongakne wong gesek muga-muga gak ana sing kaya ngono kuwi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mulyakno wong tuamu nek kowe pengin mulya donya, Nger. Sugihno wong tuamu nek kowe pengin sugih donyamu. Cukup ana rezekine wong tuamu nek kowe pengin dicukupi rezekine Gusti Allah. Mergo dongane pangeran katon mandi, sabdane pandeta ratu. Sugih kaya ngapa nek irsa ora iso balas budi karo wong tuwa? Alah sak gebyaran bakal kere kowe kabeh. Halo. Halo. Wong tuwa lara sing padha prigel nggone tandang. Sepira tondo kowe ngedusi wong tuwamu sing wis lara meyek-meyek kaya ngono. Luwih suwe wong tuwa nggone ngedusi awakmu, nimpal telekmu, nyewoki awakmu.
Ya semono wong tuwa wis ora godak apa-apa. Karek tuweke mbok ya dipondhong, mbok ya digendong, mbok ya klambine diklambeni, adus mbok ya dusono, salen mbok ya salenono. Kok malah gila kuwi lho, enggak koclok bocah ngene iki. Nggih, napa mboten? Halo. Kae matane ben melek kabeh kae sing sik wani karo wong tuane kae. Halo. Jangan salahkan ning salahno sing ngundang. Bener ya. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sepiro suwene kowe hormat wong tuamu, dalam perjalanan usia memang sulit untuk diterka. Nek wis umum wong tua gerah mewek-mewek tuwe, kira-kira lamono budaya budan dhisik nduk. Mulakno aja sampe tangisanmu nalika ditinggal wong tua tangisan sandiwara. Wis akeh saiki tangisan sandiwara, Bro. Ya Allah, nalika urip disia-sia, mati ditangisi. Iki lho anak koclok. Nggih napa betul, Ibu. Ibu, alah raimu aku ya ngono. Biyen urip mbok sia-sia, Nduk, lele. Mati mbok tangisi sandiwara. Halo. Seberapa lama sih sampean ngedusi wong tuamu sing loro? Ya Allah, kuwi Gusti Allah munduk ora ana guna awakmu renek wong tuamu. Pulang sing padha takdim, sing padha bekti, sing padha ngerti. Bapak Ibu jenengan ngersakne napa to, Bu? Nduk, aku kok pengen mangan sate. Ya Allah, Pak, kula gadah rezeki kula tumbas ne sate. Apa sing dadi kesenengane turu tono, bungahno, ayemno? Seberapa besar se yang kau berikan kepada orang tua kalian? Se luwe gede karo sitikane nang awakmu. Anak padha lulus kuliah, Pak. Tonggo koncoku sumben kuliah, Pak. Aku piye, Le? Aja cilik ati ya, Nak, ya. Sawah sisih kidul ketak dol payu 400 yuto, Nak. Kowe pengen kuliah nang dile, pengen daftar dadi pegawai apa, Nak? Wong tuamu siap. Anak lulus, anak wedok nyusul, Pak. Kula nggih pengen kuliah, Nduk. Sawah sisih lor, Nduk. Nek tak dol ke 500 juta yo sik payu kok, Nduk. Kuliah ana, sekolah ana, belani sapa jajan? Belani sapa? Ngono matane anak wis gerang padha raruh kabeh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, sangang bulan 10 dina ngandung sira nang alam karbo. Sangang bulan ngandung sira nang alam karbo, ngelairno toto ane nyawa kanggo anak wong tuwari. Demi seorang anak nyawa pun ikhlas ditinggalkan. Subhanallah, sedemikian besar pengorbanan orang tua kalian. Nek kowe ra iso kebacut nger, demi anak tidak pernah perhitungan. Terkadang saya juga mendelok, menyawang, melek karo mataku dhewe. Wis wong tuane tuwek, wedok, ewek-ewek loro. Anak pengen anu karo irunge disumpet ngene, Nduk. Bah diamput tenanane. Wong tuane iki ya Allah, kuwi Gusti Allah mungkir sing padha prigel. Bener Pak Dewan. Nasibe wong tua saiki ya Allah, sampe nek pengin mulya donya, sugih donya, cukup donyamu, cukup ana mulyakno, senengno, bungahno wong tua lo. Wong tua lo, bapak karo i, khusus e wong tua we, mergo bapak dadi dalane swarga, ibu sing duwe suar. Enak swarga enak sing dadi dalane apa iso? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Leres napa mboten?
mulakno wong tuwa loro hormatono kabeh gerah ayo dan cancut tali wondo ngopeni anak ngapunten nduk sampean ngopeni anak limo wong tuwa nduwe anak limo tau pilih kasih napa mboten tau pilih kasih apa gak anak limo sekolah siji sekolah kabeh nggir kuliah siji kuliah kabeh loro siji tambakne kabeh saiki lho wong tuwa sitok anak limo ngopeni wong tuwa udur-uduran ibu anu ya awakmu ya mas ya aku repot ya yuk awak sampean ya mas ya aku sik repot ibu loro ya aku sik repot kerjaan aku sik repot berbahagialah berbangga hatilah ketika kalian hidup ning dieloni wong tu jangan anggap mereka penyakit sampean jangan anggap mereka orang yang hina terkadang orai gandeng wong tuane dhewe isin bopong wong tuane dhewe isin astagfirullahal duh swargane yo ngger yo mulyane yo ngger yo sing padha cajet ngurusi wong tuwa ibu ibu sare dateng pundi bu ibu boten sayak sare tenamben dawih pak dewan wis neng buri amur kandang wedhus amur kandang sapi sependapat pak dewan ibu boten pantes bu sare ten riku ibu dateng spring bed niko sampun kula tumbas ne 7 juta kalau wingi bu niki kagem jenengan sanes kangge kula mangan enak ben mbokmu dhisik si mangan enak klambi anyar ben mbokmu dhisik sing gawe klambi anyar ora anak sedina salin ping 3 ping 4 iso buoke ya wis kuwi nggih napa mboten nggih napa mboten anak sedina sewengi mangan restoran klakon wong tuwa kon mangan blendrang toh masuk ya kayak ini kita ngerti wales muka ruang tua hei hei eh kerungu berakai kewalat tenan gue wani ke ruang tua gak percaya buktikan oh duh lena cilik tak gede ini sekolah tak ragati gede nih gede ke kok ancik-ancik sih ngelarani hati ini ibu nak kere kue le gak selamat kue nak karek ngenteni dino aku sing ngamini ciloko tenan kue kere tenan bahkan mohon maaf sampai ajal menjemputmu sampai nisani mau kejet-kejet ini tok syukur kue aku yang mana karek mudar itu kangelan nih mergo kualat karo wong kualat karo wong omplung hei terus bega gelasnya bega jam piro mak dhek iki songo mbahmu kuwi songo kono kono jam songo kono se jam songo jabang bayi nduk kono jam songo ton ni aku ki munggah ki mau ki setengah 10 lho kok kowe jam 09 kuwi lho oh melok-melok jam 09 ngono kowe jotos iki ne bisa niku ya berarti ki los iki ya los gak apa-apa ya terserah sampean ngarani aku Gus Gendeng ngaji apa nesu terserah